Spesial Ambalwarso Jakarta, Ibu kita kinasih ingkang kaping 1998 kanthi tema dados karya kagem Nusantara. Kula Sheila Oktarina sugeng pepanggihan malih pamirsa ing pawartos Jawi Hono Caraka TV. Kata informasi sampun dipun rangkum kagem ngancani wekdal santai panjenengan antawisipun kebaya Betawi kerancang ingkang mendonya. Rumiyin lan sakmenika nostalgia laladan Monas. Jelajah budaya manggaken gambang kromong Betawi. Pamirsa menika pawartos Jawi. Pamirsa spesial wekdal menika dinten menika kula ngagem busana none Jakarta. Pripun? Sae napa mboten? Nah, pamirsa menapa panjenengan mangertos bilih kebaya kerancang Betawi ingkang ugi dipun tepang dados kebaya encim. Inggih menika busana tradisional Betawi ingkang sampun dipunakeni minangka tilaran budaya boten awujud bondo kalian UNESCO. Ageman menika kagungan ciri khas bordir kerancang, wonten perangan pinggiripun, saha filosofi ingkang kebak artos ing kaendahan, kaelokan, lan kadewasan. Nah, salajengipun tasih wonten setunggal informasi ingkang menarik sanget menika pamirsa temtunipun spesial kagem panjenengan. Kinten-kinten wonten informasi menapa nggih? Yuk pamirsa lajeng kemawon menika informasinipun. Pamirsa, kebaya kerancang dados saperangan ingkang wigatos lebet busana tradisional Betawi. Ciri khasipun wonten ing bordiripun wonten lubang alus ingkang maringi kapirsan anggun wekdal dipun agem. Busana menika limrahipun dipun nyatunggilaken kalian sarung utawi batik Betawi. Lan asring dipun agem wonten ing acara wigatos kados pernikahan, upacara adat, ngantos pertunjukan seni. Ngantos wekdal sakmenika, kebaya kerancang lajeng tansah ngrembaka tanpa kicalan ciri khasipun. Desain lan motifipun lajeng kemawon dipun sesuaiaken kalian ngremboyonging jaman. Nanging nilai budayanipun ingkang wonten ing salebetipun tetep tansah dipun jagi. Boten namung dipun ginakaken wekdal upacara adat, sakmenika kebaya kerancang sangsaya asring dipun panggihi wonten ing fashion modern. Kebaya menika malah nate tampil wonten ing secacah peragaan busana internasional, mbuktekaken bilih budaya Indonesia tetep saged saingan tanpa kecalan identitasipun. Pamirsa, ing wiwitan warsa 2000 menika, kita Jakarta mlebet dhateng daftar salah setunggaling kita paling sae wonten data Time Out Jakarta. Estu asring dados sorotan donya, utaminipun lebeting konteks perkembangan urban, ekonomi, lan budayanipun. Jakarta mlebet wonten daftar 50 kita paling sae wonten donya kanthi manggeni peringkat kaping 29 lan ngawonaken Tokyo, Jepang ingkang manggeni peringkat ketigang dasa setunggal.
wondene saperangan alasan kenging menapa Jakarta saged dados kitha paling sae. Amargi kados pembangunan infrastruktur Jakarta lebet sawentawis warsa ing pungkasanipun nedahaken kemajengan signifikan. Proyek ageng kados pembangunan Mass Rapid Transit limrahipun kita tepang kalian MRT lan Light Rail Transit utawi LRT. Kejawi menika Jakarta minangka dados pusat kabudayan Indonesia ingkang nawikaken maneka warni acara seni budaya. Kalian katahing etnis, suku, agami, kita menika nggambaraken pagesangan Indonesia ingkang pluralistik. Wonten Jakarta kathah kuliner, festival, lan pahargyan budaya ingkang nedahaken keragaman bangsa menika dipun panggihaken. Kathah museum lan papan bersejarah ingkang maringaken kawruh babagan sejarah Indonesia. Pamirsa, Jakarta dados kitha paling sae wonten ing donya sanes tanpa alesan. Bab menika musababipun Jakarta sampun dados pusat ekonomi, budaya, lan inovasi ingkang penting wonten Asia. Jakarta mbuktekaken dados kitha paling sae ingkang saged saingan wonten tingkat global. Bingah saestu nggih temtunipun kebaya encim sampun dipun akeni donya. Lan mugi kemawon kebaya sanesipun ugi saged nderek jejakipun kebaya encim menika nggih pamirsa. Nyatanipun Jakarta nate dipun nobataken dados kitha paling sae wonten donya nggih. Temtunipun bingah sanget. Pamirsa kita tilarakan pawartos kala wau salajengipun mlebet segmen rumiyin lan sakmenika kita badhe nostalgia sinambi mirsani kados pundi kawontenan rumiyin lan sakmenika wonten ing laladan Monas ingkang dados kebanggaan kita Jakarta. Menarik pamirsa. Nah, sumangga menika informasinipun sedaya. Pamirsa, Monumen Nasional ingkang kasebat ugi Monas utawi Tugu Monas minangka monumen pengetan perjuangan kerebat kamardikan saking Walandi. Inggilipun 130 meter. Dumunung tepak wonten ing satengahing lapangan Medan Merdeka Jakarta Pusat. Tugu menika dipun mahkotai lidah api ingkang kelapis lembaran emas ingkang nglambangaken semangat perjuangan saking rakyat Indonesia. Rumiyin wonten lapangan kawasan Monas Kejawi dados papan jagong kanthi santai ugi dados papan dolanan bal. Temtu mawon menika dados pemandangan ingkang ikonik rikala semanten. Boten namung menika mawon katahing para pedagang kaki lima wekdal rumiyin ngirangi kaendahaning Monas. Pamirsa, bilih mirsani Monas sakmenika wonten kathah kaunggulan kahanan lingkungan Monas sakmenika ingkang sampun kerangkum saking secacah sumber. Sisih keamanan, saestu cetha wiwit kita mlebet Monas, boten malih kados wekdal ing warsa rumiyin. Kebak, sesak lan ugi kita kedah saestu waspada amargi kathah copet lan sanesipun. Wekdal menika kita mesti badhe rumaos aman lan tenang mawon, lenggah wonten pundi kemawon lan ugi maringaken bondo ing sakupengan kita. Ugi ngasta tas kita ugi kanthi nyaman.
Saking sisih kaendahan, Monas sakmenika kedah dipun paringi apresiasi amargi kaendahanipun sangsaya endah lan karimat secacahing paneman. Saking sisih kaginaan, sakmenika Monas boten namung dados papan wisata nanging ugi minangka panggenan olahraga. Wah, cekap kata pamirsa pangebahanipun. Nanging minangka papan ikonik ingkang kagungan sejarah kebanggaan Jakarta, Monas kedah tetep kita jagi. Dados saksi bisu perjuangan ngrebat kamardikan kagem generasi samangke. Kasunyatan pangebahanipun signifikan sangat nggih. Pamirsa, sinten ngraosaken dolanan bal wonten lapangan Monas? Hayo, temtunipun saged dados nostalgia ngresepaken nggih sanadyan wekdal menika laladan Monas sampun saestu katata kanthi rapi. Nanging tetep mawon mangsa endah rumiyin badhe tansah kaemut ing sadawaning mangsa. Pamirsa sasampunipun pawartos Jawi spesial Ambal Warsa Jakarta badhe wangsul malih kanthi informasi menarik sanesipun.